bir anda bir namaz kılıyorum o zikten. Abi bir namaz kılsa, rıbak çarptan karo o zikten doldu. Kavşı sanıp biz oğlum. Sonra sinavım, lanım o bir kibası kalktı lan ben kıldı. Sasi Oktober wayangane November wis dikendhak karo Pak Ketua mau. Iya, nek Oktober jaman semono wis kentek anggon. Iya, mula anane ya bengi iki dilarang untuk malam rei ya ora dadi ngoko. Iya, matur sembah nuwun yo Mak. Iya, Jana Badra pendirine terdiri dari 22 orang kokoh ning Yogyakarta. Iya. Kaya to Kanjeng Raden Tumenggung Mester Sudarisman Purwokusumo. Iya. Dokter Mohasim Hadi Prabowo, Mester Raden Bambang Subekti lan liyane ana Dokter Raden Suparman Soko Atmojo. Iya. Dokter Raden Sahir Itiarjo. Iya. Jeneng papan mau Dokter Raden Suparman Cokroatmojo itu Parman bapakku lho Mak. Iya. Iki Raden. Iya. Karo Sutejo Brojonegoro. Iya, pirang-pirang yo Mak. Iya, akeh banget no. Iya. Saka 22 piyayi. Iya. Pendiri tersebut yang membidani lainnya Jana Badra yo kuwi penjenengane Bapak Kanjeng Raden Tumenggung Sudarisman Purwokusumo. Iya. Ingin menjadi ketua yayasan dan sekaligus rektor. Oh ngono. Iya. Karo penyanyi Mister Raden Bambang Subekti ingin nalika semono terus minangka dadi dekan Fakultas Hukum. Oh iya. Karo penyanyi Bapak Dr. Mohasim Hadi Prabowo ingin terus dadi dekan Fakultas Ekonomi. Oh iya. Ngono ya. Kok iso jeneng Jana Badra? Nah, kuwi sing pengusule penyanyi Bapak Dr. Andes Sutejo Brojonegoro. Nalika semono pensiun Profesor Dr. Andes Sutejo Brojonegoro. Oh iya. Jana Badra kuwi jenenge asli Jenana Badra. Oh, untuk supaya penak nyebutke terus diparing nang disebut Jana Badra. Nek jane Jenana Badra, Jenana Badra iya. Artine apa? Ana sing ngatekke yen to Jenana Badra kuwi artine sinar ilmu. Oh, sinar ilmu. Jenana Badra kuwi biar piyali Jawa kuno ana ing abad ke-7 yang mempunyai murid sampai luar negeri pada waktu itu kaya pemain Cina, Thailand, Burma, Indochina dan sekitarnya. Jenana Badra kuwi iki. Oh iya. Sejak berdiri dasar asalnya kampus ini ini asasi Pancasila Undang-Undang Dasar 1945 bernafaskan nasionalisme dan patriotisme. Oh iya. Para pendiri KB berpesan supaya dasar asas dan nafas Jana Badra ora entuk diwahi dening sapa wae penerus-penerus Jana Badra. Padha karo NKRI sing ora iso diprail-prailno. Ora iso dipisah-pisah tetep kudu manunggal. Yo, Jana Badra yo ngono. Yo, matur aku panuntun kula pindhan. Iya,